Aku kulino nang gubuk ngono apa piye? Jare wajahmu ki identik nganggo gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene, mau malah SMS aku jare raimu ki kaya gedhek ngono. Kok iso? Lah nek Sapa sing muni sapa? Nah, kae lho. Loh, Bajine nek tuwa kan. gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhek iki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk iki gathukane gedhek. Tur ndure dong mesti gendeng. Terus aku maksudnya kok njuk ni kulino nang gubuk iki kulino ngapa? Nah, kuwi lho, Jenenge ngene, kowe iki kok manuk to? Maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi ngene lho. Lho. Piye? Aja sok negatif thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Lah, iso ndek omah apik mergo saka omah cilik. Isoe mulya kudu laku utama tapa brata prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya bener kuwi. Tatin kulino nang gubuk ki maksudnya piye? Aku mau krungu ya ngono ki. Apa sing kulino iki nek ya jenengan ta ketake ngakerep nganggo mantel bareng to? Lah, Kak. Oh, apa ora? Kok tekan nganggo mantol kuwi ra wis modern, jaman semono ki mung anu lambaran suket tok. Kok dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Bagor brand. Wis nesu. Oh iya. Aku mah dipadake anu Sindian Bagor brand wis wegah. Apa? Aku mengki ngrungokke streaming nangka blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi bakor brand iki. Ora apa-apa, malah trending ora. Trending piye? Tur ya murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand ya cocok. Bagor brand iki padha pakan apa jal? Tapi ya padet berisi ngono iki kok ya. Ya ngono kuwi ya, terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu jenenge Bagor brand nu. Semangat Mbak Tatin, si rasah nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki saja enek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah kesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalaya aku nek nyawang Tatin ki marai glegeken, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane munggah. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegeken mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonamu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing marai glegeken ki jane? Apa ta? Apa lho? Apri iki nek ditepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Apa doe kok? Ora kabeh ndek dewi-dewi. Heeh. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tresnaku karo sampean. Nek tresna kudu ngono ya. Ya kudu dielingke babagan kebajikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kaya caping gunung ki rak nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmara, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Yo nang gubuk ya kena. Gubuk asmara. Nek ndedet yo nang lusmen lah nek pamon ndedet. Iki tekan ngendi Lek? Lah kok nang gubuk kok nyanyi yo sak karepne. Lek ngundang ki nang lapangan yo nyanyi nang lapangan, lek ngundang nang gedung yo nang gedung. Lek ngundang ki paribasan panen raya nang sawah yo nyanyi nang gubuk yo ora apa-apa, gumantung le bayar kok dadak tekon. Nesu lho aku. Kaya Seniwati agak iki sore. Modar ora wis rame iki. Kaya dari Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, du bocah Wiyata Bakti lho. Lah ngapa lah piye? Dadak tekon. Ya wis ora. jenenge. Mbok Selimani sing manjing ajar-ajar. Ayo. Ditanggap neng kecamatan yo kecamatan kantor bupati ya bupati ditanggap neng sawah ra masalah seniman sejati Iki yo. ora dibingkem lambene ngene iki. Kok tidak karo sida omong kok wis di nyun sewu ya Mbak ora teges kuku keminter. Pertanyaan jan ki pertanyaan bodoh. Lho, nek jenenge ora ngerti. Le nyanyi dadak neng gubuk. Lah neng gubuk kok neng leleran yo sak karemu kok dadak tekon. Aku gumun lho. Pertanyaan itu pertanyaanmu terlalu jongkok. mau sing muni sing aja nesu-nesu sapa kok dadi saiki nesu kowe. Peres ngono to, gek mak peres. Kebangetan saking ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe iki nyotakani? Aku kowe cara mana akimu ki landhep dengkul, ngerti ra? Lah ngapa?
Ya ketul kuwi ra nyandak-nyandak. Ketul kowe iki ketul. Ya engko nek landhep ya lara. Saiki kowe iki tidak bisa memilih sapa sing nanggap kowe. Lah terus kan Dipapanke ning gedung pertemuan sing ber-AC ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa kok dadak nyanyi gubuk, dong gubuk. Anek aku ora ngerti lah ya takon lho. Nang gubuk kok Mata ora. karmu jenengan iki. Ngapa rasa urusan ngono kae? Lho, kok sik kok ora urusan raku piye? Lagi aku urusane ngono iki lho. Oh iya iya kono. Tandangi Tin, Apri sini. Wis. Wis gage. Wis ada padu. Tangane nyawang wong padu. Ah iya. Kang Mas, Ngapa? sampun mboten kirang-kirang kula bantu panjenengan lho. Bola-bali nek golek sinden ki lenatar men kula sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jek golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisi-sini pakliran panjenengan. Sauri Mbak Tatin. Lah sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk endi nek udu ya wis udu kok ngapa dadak nesu-nesu ngapa? Wah. Arep ning gubuk karepmu ning pos rondo karepmu. Lah terus piye? Kang Mas. Apa? Wis gage Wis tutup. terus wis. Malah do pijetan ki lho. Jan. Pengen pijeti ra? Mbok ora kono kuwi to, Pri. Aku sing mantan LCW ora kaya ngono lho. Apa tah? Apa kuwi? Alah kok tak fotoke. Akuarium sing mamerke pupu kae lho, Mbak. Kok pahamen to lek. Ya paham wong alumni. HP nak nang kene iki. Alah, Ora lek ora. Nggone ora cukup. niki men riki ora samono. Rung mari barang arep tumindak nista. Kok gur nyandeng kok. Suaramu. Apa kira duhake iki ora etuk. Ya, dibawani. Iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku Lho, mesti takon nek pilih kan lho. Tekon Mesti nang nesu. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Injih. Gandeng menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Nggih. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Inggih. Ngaten Nah, yo sekeca. nek nek omongan ngono dirungokke kepenak Sampun, mangke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen nggih. Delok sih. Kok nenen. Oh sik kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen kira ya kleru no. Kowe iki. Lho ngene kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsan expired ki tak openi ning kene, tak setirilke meneh mbok menapa ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre, ning ketoke kono kok. Kono berarti ya doyan, Pak. Apa? Jenengan Aku pepet kok. Meteng. Aku entek anggur rong botol kok. Mbokne Sukina kuwi lho. lah piye? Meteng mang sasi sikile wis metu lho. Endi ta? Endi sikile? Kok sikile limang Kudu sasi kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Coba lo kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo no, Tatin. Aja nesuna ndak cepet tuwa. Jempol kok Bantah. bulu cumbune. Napa, Pak? Ora apa-apa. Ngomong apa mau? Ora apa-apa ora omong. Jempol kak ngapa? Ora bayi kok wulu cumbune akeh. Nyingkar. Nying. Apa lho Mbak? Ora apa? Kowe aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri nguyu wae lho aku dadi. Yo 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 lek yo. Nyingkar nyingkur. Kepang bodolan rambut bu. Lah iki apa hubungannya? Saiki wong golek bodolan rambut, wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho, campur sarinan lho yo. Ngono kuwi mah nggih, ngoten niku saiki di style ketip. Dodol perabot ngono kae. Embel bedah panci borot kula tumbase. ngono Kapur kabeh. barus bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Aku isih bejo. Lah napa? Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau batinggi batu roek. Napa? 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 Obat apa Mbak Tatin? Batu rek. Rek. Batu rek. Batu piye mau?
Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang uri. Oh, menika ugi anggota Satbrimo Polda DIY. Oh iya, dodo nonton bareng live streaming dalam Seno Channel dari Bapak Bribtu Agung Nugroho. Salam untuk anggota BKO Papua yang sedang latihan. Oh iya, matur sembah nuwun, kepareng nonton bareng no. Iya. Iku Sinten? Pak Wahono. Wah. Aku wedangan yang kidul panggung ya sakarepmu. Ame wedangane kok domongke to, Mbah. Iya. Absen niku karepe Mbah Wahono niku. Saking Pak Yoyo Cipayung Jakarta Timur, pandemen Bucangik Bulimbo nderek tepang. Oh nggih, nyuwun tembang Kembang Rawe sawirane nanti pas nyangik di Gubuk Kula Wonosari bulan Juni, matur suwun. Oh iya iki. Kurang suwe banget. Selak lali. Jelas lali iki ya pinter kok Mak Danu. Kula nderek. Heh? Kula nderek. Nderek nendi? Sing ten Wonosari niku. Ora dundang kok melu. Mangusulke pupung nembe WA. Kono le dibutuhke le asli kok le. Ora asli ya ben. Ayo nok dintekke wong ayu. Tatin. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Monggo, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk biyen tak Tang tak gelang.
Aku bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apik tenan nek joget kaya Lah ular guyon keket anu ya. joget tok ger apalane ger ngopo ger. Lah Kudu aku kudu ekspresi jati dirimu Bener. sampaikan. Piye jogete Tatin piye apalane piye? Ger ngenang ngene ger ora ana gerakan tangan ora ana ger ngenang ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo? ora lah sing kaya ular ki jenengan lho. Ya pertama 2 kali 3 kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Dadi lah kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan. Kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ning ngiringi. Dadi Contohnya ana sing lah ngono kuwi lho. Piye coba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan, kalau gerak. Lek contohnya ana Mbak Tatin. Kendange Mas Heru ayo. Kendangin tak tung tok gendang yuk. Men. Oh. Loh, ada. Ayo Mbak Tati nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah. Gerakan ngene. Ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Coba luwes nang ulatmu buket. Lho, dadi mimik wajah. Joget ngono iki ben ngapa? Ben kanca yoga-yoga betah melek semangat. Wis ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang Lah kowe monoton, mula gaya ki aja monoton. Lah kon kepiye? Aja meneh yoga bojone nek karo monoton ya wegah yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng. Ya nganggo. Piye cangkepe piye cangkepe coba. Kuwi Mbak Tatin kok nyoba kali. Lagu namanya Gubuk Asmara. Menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk. Kan cinta lagu-lagu asmara nek lagu sedih ora mungkin lagu yang kaya ngono. Sithik ae to, Mbak. Gak mau. Nek lagune sedih, luntur apa wong kepedhan terus. Yen luntur wenterane grantes. Iki Gubuk Asmara lho. Emoh. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira enggak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya Ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis ciri khas ngono. Kulinakno. Gak mau. Sembrana. Iki aku wis mbak ajari apa kae? Angel. Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. Mumbule angel iki. Mumbule angel. Apa ya Ben? Ya ampun. Enggak mau, aku tuh enggak mau harus meniru seseorang. Alah, wong sentul gak mau. Wong sentul, aku gak mau. Opang. Lah. Omong seseorang belepotan. Ya Ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi, rasah melu-melu. Piye wis mau aku gak mau. Seseorang. Gusti Allah. Masa ngono? Aku enggak mau. Semua nggak orang mau. seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku enggak mau, Mang. Es mudeng dadak ngene apa? Biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lho tembok gimana? Mbak, iki Aku demok. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ra picit lho. Guyon kok karo ngrayuk telo pohong. Lah. iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Kok sik? Ngesaki telo apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Kok sik ayo Hanya gojek? lewat mulut. Tak jelasin. Ning nek gerakan durung tahu lho. Durung tahu Pak Seno karo aku. Ranyak ngono-ngono ki durung tahu. Menghargai gaya aku banget Pak Seno. Menang, cike. Ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP coba. Aku ngene. Posisine ngene. Memang nang kono aku wis nang kene, ket mau nang Yo kene. kok kene mlaku Terus rono jenengan mau. rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing rayuk kentangku kowe iki. Wis anu Ono ora paling Tatin ki penasaran, Pak. ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene kok. Lah dhek marani lah kok. Aku sing saksi mata. Oh. Kan dada ya? Ora lho, wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa Biasa, plek wis aku mau langsung. nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono teneh wong bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terus mrene. Apa jenengan gawa tela ta? Ketak era-era gawa ta? Ya engko. Ya nyetrum, Lek. Nyetrum. Ya nyetrum ning anune. Mbok aku, Mbak. Aku ki
Iki ra sengaja lho iki. Iki jane model kesenian apa to? Aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacutke langgame mau no. Sragenane. Mau ki ra sengaja astone Mbak Tati. Ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebuk. Apa? Ulah marani apa? Kula marangi tangan nek kuwi mau. Kowe kudune ngene, Mbak Mimin kula nyuwun ngapunten kalau wau mboten sengaja. Oh, nggih, Mbak Sampun Mimin. mboten sengaja sampun. Ya meneng kok sikik to, lagi ngomong kok kena dijak. Mbak Mimin. Nggih. Ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tatin, heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wisuh ping 7. Najes muga ladoh ya kok. Wis ping 7 Kok iki. kaya ditilati kirek. Ayo, Nak. Sepira ya Mas? Menone. Sadatan. Iya. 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 Maju sesideman nyo sak yuta nyo. Il, sih. He. Mbok tak ngono lho. Ayo. Pandake apa we? Sing bener. Ya, Tatin. Kene ta rene nyo. Butuh sapa? Paringi. Sapa? Oh, ya wis ben. Awake kok didol. Tenagane didol larang. Penting oleh sak yuta omong apa? Ya. Ditung sing ndak dalane aku ngapusi. Ciro. Engko nek kurang njaluk wae. Pri, Piye, Lek? sinden nggon aku kono lho. Heeh. Ya tuk saweran sak yuta nu koncone dikai blas ngono ki ya mulih terus awake terus ra karuan Endi? Sinden nggon aku kono. Lah kene ora kok. Berlomba-lomba Kuwi dalam nang nggonmu kono. berlomba-lombalah dalam kebajikan. Nek do mudeng ya wong urip Iya. mung sementara ning kono kira-kira ra tekan atine. Nek itu rezeki sing 2% ki disumbangke ngono ya, Lek ya. Yatim piatu. Heeh. Ya ben kok tak Kaya to aku ngono. Kok tak yake Mbak Yuku ku yatim piatu soalnya. Lah heeh lho. Ya iya. Wis aja tak ganggu rasa diwangi cora rasa digirongi rasa digambel menan dosa itu kono jeneng. Menon jenenge nyambut gawe jenenge Pak Senoe tim jenenge kru dalam sini karo warga laras ngono. Arep nyorong lengkeng dhewe ya wis ben apa-apa. Kowe ngopo kowe iki? Lah aku ya lingguh ora ditabuhi kok. Nyanyi yo sikik kok tak tabuhi. Nganggo apa? Wis to, ora usah nganggo wiyaga Mas Rawatun isi ana Pak Dalang sak wis to wae. Kaya dalang cangkeman kaya mbiyen. Heeh, ya. Ya cangkemmu barang kuwi. Maksudnya sing anu lho, sing ora nganggo musik. Dalang jemblung. Heeh. Heeh, ora apa-apa iso aku nek ming engko pokoke cangkemku mangan gamelan sak pangkon ngono wae wis. Iya. Iki ngangge bawa mboten? Nganggo sak yuta kok ming terus ujuk-ujuk. Kok wektune silak entek iki. Oh, wis apa pamundutan kok le. Ngapa lho jare ra melu omong kok melu omong. Kok sekecap do sekecap. Ya ben lah. Kok mudeng tata krama sithik-sithik. Menang. Mimin ya wedi karo Tatin. Wiwit manis. Sindan ngono kuwi iso sing mlebu swarga gelungane tok lambe-lambene rusak kok. Nah ya jenenge ya malaikate ya ora bodho, malaikate wicaksana lah ya. Awake nang ndi? Ya ben anu gelungane tok menungsane ora. Lah ra tutupi ndak becik brasak pit-pito kok karo kancane tak gelok aku. Gek terbukti ya. Ya dhewe ya ngerti contohe sokeh semen ra. Nek sik mlebu swarga gelungane to ndase nek. Lah mbok lah piye makakno gelungan iki cementel ndas lho.
Mula sok kabeh ning kono ditekoni mripatmu tok nggo apa? Oh mripatku tok nyawang apik-apik, tanganmu tok nggo apa? Tak nggo sedekah. Oh lambeku apa? Tak nggo omong sing becik lho. Lah nek lambemu tok nggo gonjeng wong, tanganmu tok nggo colong jupuk ora karo kanca-kanca. Ora dono weweh. Ih aku wedi nek urusan akhir. Aku nek apa lek nek kono mangane apa? Mangane nanah uwo mangan seti aku nek cerima seperti mangan daging saudaranya sendiri. Aku nek urusan akhirat aku wedi jangan tok. Aku tidak mau mempermainkan urusan akhirat tok. Sesuk ta? Sesuk ya pikir sesuk ngopo pikir saiki. Lah aku dibiang aku sing ngatasi wong koyo ngene tekonku bosok ning ngono iki ra tegel aku nggon mangan duit-duit ngono iki ra tekan. Lah aku nek ngene dadak laporan ngono apa piye? Ya ora kudu laporan ning bukti nyata kanca-kanca anting sing bocah remudeng dosa wis kaya ngono. Lah. Iku geblak rada rene iku. Anderek sampeke Pria bagus. Sok cantik to, Lek. Sok cantik to. Sok mulut. Tuh, mesam-mesem ngono to. Mulut Suara tanpa rupa ya apa to? printot. Mulut berbisa. Lu berbisa ulo ya. Ketoke lambene. Pak panitia niki mbok didunke wae bintang tamune rasa nganggo iki. Lah kowe iki Satpol PP apa piye arep ngedukne kene iki. Lah ya ket mau omongan wae lho. Ya nek pancen kowe konsis Nek kepengin duit rene tak nehi. Gelem kowe lek gelem. Ra gelem. Ora berkah. Meneng aku arep bawa, nek ra gelem rasa omong. Atine isine rimarung tok. Iya. Jenenge koyo isi dondong ae lho. Ngerti ra? Tenan lho. Aja dadi dondong. Dondong ki rak njabane alus to, ning jerone ting cringi. Aja kaya salak yoan. Salak kan njabane elek, jerone apik kuwi ora apik. Pilih duku cilik-cilik. Duku kae alus, ning sing cilik kae ora ndelonge. Ki milih salak rimarung. Iya lah. Aku nek ngono ki polesane semu belakang. Lho, Pak Seno ki kleru tenan milih sinden iki tenane sing wis kewanen iki liyane bener mung siji tok iki. Anu sinden 8 cameu kasemene terkontaminasi jim. Enggak Kowe iki nyapa lho. Wis digaris. Mbok ngelingi mbiyen kowe kaya ngapa? Kan biyen aku jak ayu jak tetek saiki wis tuwa ora payu. Kok terus kowe mbok tetek. Ayo bacotke. Sawan menyang kota gede. aku ngegak ide sak yuta tatin tak talangi sik iki ketoke kok rasa-rasane kaya ora penak. Apa nggih. meneh? Ora penak perkara apa? Ora penake piye? Ketoke sing terakhir ki engko sing selain kuwi ya kuwi Kusi elek sisan. Kowe iki ngopo ae kowe iki? Lah mangkel. Aku ora ngomongke kowe kok. Lah ngomongke sapa? Kowe iki sok GR kok. Lah kok ming tundone kaya si iki banci tua kuwi. Wong Pak Seno ora ngomong Aku ki ming ora kepenak. Soale terakhir ku kan sing nembang Liwung Prastiwi. Kae nek njaluk luwih nekat e kae. Mesti terus ming, "Nih, ngono kuwi." Ini ndol. Wah, cilaka banget. Sapa ta? Pandal iki sapa? Hah? Dal iki sapa? Ora ngerti. Sapa, Bu? Salah jenenge? Dogon. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang pramana ning wasis ngungrum hanglung marang
Angungkra marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidheman Nena liwat kincanging alismu urip ana gunakake
Aduh.